Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wala haula wala quwwata illa billah wa man ittaba'ahu ila yaumil qiyamah amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarrul umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada malam hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini dalam rangka bermajelis taklim. Kita mempelajari ilmu fikih yang mudah-mudahan dengan mempelajari ilmu fikih ini Allah memudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah yang pernah sabdakan, man salaka thariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bihi thariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan kehadiran kita pada malam hari ini dimasukkan pula oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala, di antaranya nikmat sehat dan waktu luang ya. Yang banyak manusia, banyak orang melupakan nikmat sehat dan waktu luang tersebut. Sebagaimana yang digambarkan oleh sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nikmatani maubunun fi makatsir minan nasyat wal faru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang ya. Nah, karena kita memang harus meluangkan waktu ya, termasuk yang jualan kayak Mas Arto jualan mie. Bengi ya Mas Arto ya jualan ya. Nah, meluangkan waktu ya. Kita enggak usah khawatir masalah rezeki ya. Karena rezeki itu akan mengejar orangnya nggih. Jadi gak usah khawatir nggih. Mergo apa lang tamu tanafsun hatta tastakmila rizqaha. Tidak akan mati jiwa itu sampai disempurnakan rezekinya nggih. Mulane hadis la annakum tawakkaluna 'alallahi haqqa tawakkulih nggih. La razaqakum kama yarzuqut thair nggih. Dadi nek sampean gelem bertawakal nggih, gak usah kuwatir engko dikei rezeki kaya dikei rezekine burung nggih. Esuk budal, sore wis wareg untuk masalah rezeki nggih. Mulane kula mawon niku dalam hal rezeki niku kula tawakal bener nggih. Termasuk masalah mondokno anak niku kula paringi pengertian nggih. Mergo ana iku sebagian ikhwan niku wedi mondokno anak. Perkara roh biayane. Akhire gak sida dipondokno. Nggih to? Enten sing mikire ngoten nggih. Mikire wedi biaya, memang biaya nek dihitung-hitung itu banyak nggih. Nek biaya nek dihitung-hitung gak masuk akal. Nek bagi wong terutama kelas bawah kaya kita nggih. Kaya kita saulan misale langsung saulan sakmene berulan lagi daftare tok bayar sakmene sampai 7 juta, ana sing 10 juta, ana sing 12 juta lagi mlebu tok iku. Nggih. Jadi ternyata kula tekati nggih, kula sampai anake 3 iku nek pondok kabeh ternyata pas angger wektune bayar iso bayar. Oh, aneh memang. Dadi tekone iki ono wae. Nek gak pasar rame ya engko moro-moro ana dulurku dolan nyangoni. Wayahe bayar ku. Nek gak ngono oleh kondi wae ngono. Pokoke selalu ada nggih, selalu ada. Ternyata sesuatu yang sing maune gak tak jangkau wis karuane engko nek trae butuhe telat ya telat nih. Aku kan ngoni wedhus bareng kok nek bener-bener telat ya adol wedhus, ternyata gak sampai adol wedhus wis cukup. Yo kan ngono. Kan alhamdulillah memang harus ditekatne gak diteke nek dihitung-hitung ngatasi to ora mondokno. Ya ora sida padha mbek Joko ngono misale ya. Cah nom ape rabi mikir ngingoni anake wong, jero lho. Ngoni anake wong nggih. Mangan iki sedina entek pira? Urung jajane. Urung kok nek terus duwe anak, nek hamil terus duwe anak. Anak kok nyekolahno, terus dipikir ora sida rabi dhek. Kan ngono. Mulane wong rabi ku sing penting wis mantep bismillahirrahmanirrahim budal rabi. Mondokno anak ya ngono wis bismillah. Misale sing kepengin kepinginan mondokno, bismillah karuane engko nek gak kuat tak utang lah misale ngono. Insyaallah iso. Aku pikir aku dhisik nek gak kuat sing penting anakku tetep mondok. Ndobel lah gak apa-apa, sampeyan tak dol-dol napa tak nggo lunasi ngono mikirku. Ternyata gak sampai dobel.
Sampai anak telu gak sampai debelnya tak hitung sangka hasil oleh nyervis gak cukup. Gak cukup tapi mendadak kadang-kadang servisan ku rame pas sampai bayar kadang-kadang. Nek gak ngono hidup-hidup dulurku sing sugih ngono iki lho nggo sangu anak ning pondok moro-moro ngono. Lho kan ya berarti lho ana edalane pas ketika sepi ya ana sing nyangoni kadang ngono. Kadang apa iku dulurku pas gak nyangoni ya pas pasare rame ngono. Dadi memang kadang-kadang Allah iki ngene lho, sampean nek oleh dalan saka nggone wong liya, iku kadang-kadang nek umpama gak oleh karo wong liya mang, oleh karo nggone dalan liyane ngono. Mulane kadang-kadang nek pas servisanku sepi, ternyata ya oleh kok liyane. Nek gak oleh kok liyane ternyata ya pas servisan rame ngoten terus. Jadi harus dikuatkan gitu, termasuk kula iku roh sambate di antara ikhwan. Ape mondokno gak sida, perkara gak wani biayane. Ngono. Akhirnya gak situ di pondokno anake. Padahal kelar bangun omah. Kan ngono. Nek aku gak tak tekati bangun omah, pokoke anakku sing penting bar mondok, gak tak pikir masalah omah aku. Sing penting anakku bar ben iki mondok ngono, tapi gak tak pikir aku. Nah, tapi alhamdulillah tuh, mulane aku pengen nyemangati lho kanggo iwan-iwan masalah biaya. Iku wis to anggere wis mbok pasrahno. Terus ning kono ana jatahe sak lan hak meneng kok Allah ngkei rezeki lewat dalan apapun. Tapi yang penting kita berusaha. Usahaku kan ya akeh, aku usaha yo kumang tak nggo cadangan wedhus bereng mbok menawa telat-telat tak dolno kan ngono. Dan lain sebagainya nggih. Banyak usaha tapi seandainya nanti kok apa iku harus ditekati seandainya Allah takdirkan telat, Allah takdirkan gak kuat bayar, ya iku mang diniati pokoknya kapan-kapan tetap bayar. Yang penting anakku tetap belajar. Insya Allah karo Allah dikei dalan nek wis ndek niat. Tunggale wong nyaur utang lho, Pak. Nyaur utang nek dhewe wis gak niat nyaur, gak ono Pak rezekine kanggo nyaur utang. Kan ngono? Inggih, dadi nek gak niat nyaur yo gak teko-teko, tapi nek niat nyaur pas teke wae nyaur asline ono. Kan asline ono. Tunggale ngene iki. Kadang-kadang wis wae teke nyaur, wis janjian dina iki wae nyaur, duwe wis ono, dieman dienggo nyaur. Wah, iki cara tak puter dhisik. Ya, sesuk wae wong ditundang gelem wong disemayani kenek, diputer dhisik dienggo kulaan, puter dhisik, malah gak iso nyaur biasane kebulet. Kan ngono. Wis dikekno wae, engko masalah kulaan kok dalan liyane, ngono. Nah, umpama mergawe ku ngono, pokoke kudu semangat ngono, ya ta ya. Semangat harus berani menghadapi kesulitan. Memang hidup iku ujian nggone kesulitan. Meneh masalah anak nggih, ngurmat anak. Muga iku pahalane gedhe lho, amal jariah. Kabeh amalane anak iku apa? Somben sampean melok entuk ganjarane. Kabeh amalane anak. Meneh nek anak mbok pondokno misale di pondok hafal Al-Qur'an, wah. Hafal Qur'an sampean dikeki mahkota sampean ning akhirat iku. Kan ngono. Dadi iku mono mbok kabeh amalane anak wong tuwa melok entuk nggih. Mergo iku termasuk hasil usahane wong tuwa nggih. Inna waladakum min kasbikum. Ya, mergo apa? Wong iku gak oleh amalan kecuali sing saka usahane. Nah, anak termasuk usahane. Nah, sampean anake sampean dadi wong saleh sampean urung nek dadi iso ngulang ngaji, sampean melok oleh terus. Ngono. Jadi harus semangat ya, semangat masalah mendidik anak ya. Meskipun enggak harus mondok. Ya iki aku kayak semangat mergo genane ku ana wong sing sambat perkara apa mondok anak ra sida. Ya termasuk kanca-kancaku lah. Ya. Jadi repot menang nek ngono. Mergo apa wedi masalah iku kan pasno wae tau kita pokoke sing penting ketoke daftar wis masuk, wis ana duit, daftar. Masalah ulanane kok Allah datangkan wis rasa kuwatir. Kuwatir. Nek ditakdir utang misale gak bener-bener gak kuat yo terus terang mbek pihak pondok, memang gak ada duit, tapi pengen anaknya tetap mondok dan berjanji untuk membayar kan ngono. Ya mergo kan pondok operasional yo berat. Pondok iku nek ana wong telat ngene bingung operasional. Mergo apa? Jatah kanggo guru-guru iki kan wis dianu kabeh. Jatahe sakmene iki kanggo masak, kanggo wis dijatah kabeh kan. Enek sing telat pondok yo golekno tambelan kan ngono. Asline mulane kadang-kadang ku nek ana apa wali santri sing telat iki asline sing susah pondok. Nah mulane zaman liburan bareng ngono iku pondok yo susah. Zaman liburan corona kae ternyata ustadzane pondok iki akeh sing kelaparan. Akeh sing kelaparan lho, ustadz kan bayarane kok nggone kono. Oh gak masuk bayaran itu gak cukup dienggo mergo apa dekne biasane mbek jualan sing nukoni bocah-bocah pondok. Kan ngono. Ndung ngulangne pondok iku mbok urip gak cukup lho nek gak mergawe nyabane. Sing gak ndek pergaweane njaba sing ndek pergaweane bakulane pondok iku dhewe misal bakulan jajan ora ana cah pondok. Piye gak payu to bakulan ora bakulan, ora duwe sampingan ning njaba no. Asline mono koyoke kan rata-rata wong ning pondok kadang
apa mondokno anake pengen untuk keringanan sing ustaze ning pondok lho poso hitungane sebagiane mereka iku. Wong rutine bendina ngulang ngaji nah terus bayaran pondok iku ora koyo bayaran negeri kan ngono. Terbatas iku hanya sekedar apa nek ngarane wis sekedare lah gak koyo bayaran kena dienggo urip ngono enggak deh pasti mereka itu punya usaha di luar iku. Usaha. Bulanane kelas SD iku 750 satu bulan. Tapi sing abot biasanya pisanan daftar habis sekitar 7 jutaan. Abote kuwi, tapi ya putu ndek tabungan paling gak mbondo apa sing itu tabungan untuk masuk engko satu bulane sekitar 750. Asline gak mahal untuk 750 tunggu mangan kok. Ngambil SPP. Heeh kok asline nek dihitung gak mahal. Cuma mego ning njobane omah nek mangan omah kan gak krasa kan. Mego ning njaba 750 saulan gredhil ketoke akeh. Tapi umpama mbok hitung mangane sedina pira, nggih. Kan kur saiki asline, murah asline. Iku kanggo biaya SPP mbekan 750 SPP sak mangane. Nek dihitung asline murah, dadi mahal perkara mang nek aku ketok dadi mahal mergo akeh, cah telu. Kan ngono. Nek dihitung asline murah, engko cuma terus SPP-ne sakmono tapi bocah ya butuh jajan sangune kan ngono. Misale sangune mbok kei 10.000 sedina berarti pira? 300 kan, 750 mbek 300 pira? 1 juta 50. Lah iku harus paten sakmono iku sampean nyimpen duit dalam 1 bulan iku kan ngono. Wis gak kena diganggu gugat liyane. Wis iki jatahe anakku 1.50 ngono. Sing abot pisanane. Terus ambek sing abot nah iku gak masalah kuwi engko nek wis mlaku biaya gak patek abot. Artinya gak patek abot tuh piye ya? Ngene lho. Artinya ya bismillah lah engko nek ditekakno karo Allah penting berusaha mergawe. Sing abot tuh piye anake gelem mondok. Oh, iya to Pak ya. Mula dadi akeh anake ra gelem mondok. Ya ora sido. Mulai malah. Lha sing angel kuwi bocah cilik gelem mbok pondokno iku lho sing angel. Ndak bocah iku nek pengen mondok kerasan mulai kayak cilik harus wis didoktrin mondok. Wis diomongi terus pokoknya sampean niku anakku sing pinter, sing tak sayang, sampean niku tak gamane tak jadekno jagoan, sampean niku tak dadekno apa iku kebanggaane abi. Somben mondok ngapal Al-Qur'an nggih iku ditanamkan terus setiap hari. Terus dikandani engko 2 tahun lagi, 3 tahun lagi mondok nggih, ngapal Al-Qur'an, somben dadi anak soleh, masuk surga. Ditanamkan. Engko nek gak mbok tanamkan moro-moro ke bar iki umur hamil tak pondokke bar metu SD tak pondokno gak gelem. Umpama mbok pondokno gak kerasan nangis wae. Tapi nek wis ditanamkan apa iku didoktrin dari kecil wis didoktrin mondok, dekne iki jiwane pikirane wis pondok. Nek pondok umpama gak kerasan lah dhek duwe angan-angan aku akan menjadi anak soleh seperti yang dikatakan Abi. Wis ngono. Jadi angan-angan itu loh, apa jenenge doktrin semacam ngono iku harus ada dari kecil nek gak sampean kangelan. Nek niat lho nggih, nek niat ate pondokno. Moro-moro mbok pondokno njaluk mulai. Iya ngono. Memang seperti itu. Jadi seolah-olah nanti wis koyo wis karepe dhewe nek wis didoktrin dari kecil. Kaya ngene iki sing cilik ngene iki anak wis tak kandhani ben mondok koyo Mas Ayub lho. Ngapalno Al-Qur'an. Aku wis ngono terus. Wis tak kandhani terus, gak leren-leren ngono. Sering angger nganggur tak kandhani, angger nganggur tak kandhani. Tak kei semangat. Jadi tertanam ning jiwane mondok ngono. Ujuk-ujuk mondokno peso gelem gak gelem mondok. Ya bocah kok sing sengsara. Ambekan pihak pondok mung sengsara. Ngono. Ono kan ono sing dipondokno iku ilang. Metu nang sawah-sawah mbah apa ning ndi dadi golekan. Walah. Jar aku dikandari ustaze, waduh nggih. Nyoro ono ngono iku. Mergo dari rumah belum siap. Dia yang hanya dipaksa oleh orang tuh. Orang tuh nek iso nek pengen mondok anak jangan sampai paksaan. Artine wis didoktrin dari awal. Dikae. Dene engko ning kono gak kerasan insyaallah dinjarno wae umpama nangis lah dinjarno sing penting wis didoktrin budal wis gelem niku wae. Nah insyaallah engko kerasan dhewe. Pondok iku sak wulan 1.200.000. Nan? Ono pondok iku 1.200.000. Nggih. Iya nek diitung asline gak larang. Coba engko sampean hitung ya. Umpama 750 dipotong mangan sedina ping 3. Manganan lho, Pak. Mangane rada terjamin ya.
terjamin mangane. Berarti iku Dan enak. dan tempate iku juga layak ngono. Ki aja ngiri pondok-pondok sing bayare murah. Nggih, pondok-pondok umum sing bayare murah iku santrine sing ribuan niku. Aja ngiri. Masalahnya apa? Kenapa mereka bisa murah? Karena satu kamar dinggoni wong 16, wong 20. Bocah iku ora iso turu ning kamar. Kamar nggo ndelan barang tok turu ana sing ning emper, ning njaba. Mulane murah. Tapi nek pondok nggone wong salaf iku biasane iku dibatesi. Dibatesi artinya apa? Pondok iku muate 100 ya 100, gak oleh luwih 100. Mergo nek luwih wis gak sesuai kapasitas, engko akhirnya bocah berdesak-desakan gak ndenggon. Mulane cara sak kamar dibayar wong 16 20 ambek sak kamar dibayar mukur wong 5. Ya larang sing wong 5 urunane cara ngono kan ngono. Terus ambekan guru sing mulang iku dibayar wong 1000 ambek dibayar wong 500 yo enteng sing wong 1000 le urunane kan ngono to. Nah, iku masalahe ning kono. Lho nek kaya pondok sing kaya ngene iki kan oleh bantuan ku pemerintah. Sing jelas iku kepadatan. Mulane ning pondok-pondok umum rata-rata bocah mulai gudiken gatelen. Iku perkara apa ngantri adus sing ngate gak sida adus kadang pirang dina gak sida adus perkara kakehan antrine. Nggih. Tempate gak memadai. Dadi gak sesuai kapasitas pokoke asal ana daftar klebu asal ana daftar klebu mesti wis penuh. Tapi nek pondok sunnah, pondok salafi biasane iku nek wis penuh kuotane gak nampa. Silahkan di pondok yang lain. Iku mulane genane ana sing takok aku lha kenapa sih pondok salafi iku kok mahal, pondok umum kok murah. Iku sebabe. Ngono lho. Katamu yo larang. Sebabe niku nggih. Belum Jombang larang. Nah. Juta lompat saulan. Ngono lho. Dadi memang iku harus dadi tekad keyakinan tauhid akidah kanggo wong kelas bawah ke kita. Beranikan diri, gak usah takut. Sing penting tapi ku mang aja berani tok anake dididik gelem to ora ngono. Mergo angel lho. Gelem terus kompak antara suami istri iku ya angel. Ngono. Nggih ngoten nggih. Engko penyemangat kanggo untuk masalah belajar nggih. Aja ngiri ning belajar sing murah-murah. Mergo pasti ada sesuatu di situ kan ngono. Dan kemarin kita membahas masalah ngusap khufain ya. Bahwasanya kita itu boleh mengusap khufain ya. Sebagaimana yang kita terangkan kemarin ya. Ngusap khufain sampai masalah syarat-syarat ya, ngusap khufain ya. Syarat-syarat kemarin ya. Syarat-syarat wis tak baca ya. Jadi syarat-syarat ngusap khufain yang pertama syaratnya niku napa? Nganggone khuf iku dalam keadaan suci. Jadi bar wudu lagi nganggo khuf. Iku syarate. Sing kedua, khuf itu harus menutupi kaki yang wajib dibasuh ketika wudu. Nah, nek khufe iku bolong ning tempat yang wajib dibasuh ketika wudu maka tidak sah. Yang ketiga, khufe itu apa iku sesuatu yang boleh nggih, yang mubah nggih. Yani uga benda colongan nggih. Gak apa iku, gak gosopan nggih, gak terbuat dari apa iku sutra kanggone wong lanang nggih. Itu maka boleh diusap nggih. Yang keempat, khuf tersebut secara apa iku secara asale memang benda suci nek memakai benda yang najis maka tidak boleh nggih. Sebagaimana kulit khimar, apalagi kulit babi. Apalagi kulit anjing misalnya nggak boleh. Yang kelima, ada batas waktu. Batas waktu lamanya mengusap khuf. Yakni apa orang mukim 1 hari 1 malam, terus musafir 3 hari 3 malam. Walil musafiri salah satu ayamin bilayalihinna. Hadis surutu khamsatun istanbatoha ahlul ilmi li sihatil mashi alal khufaini minan nususi an-nabawiyati wal qawaidil amati labuta min maraatiha inda iradatil mashi. Wis tak waca torong iku kae. Sampun nggih. Jadi ikilah syarat-syarat sing 5 nggih yang para ulama beristimbat nggih mengeluarkan hukum tentang syarat-syarat yang 5 tadi bahwasanya sah nggih mengusap khuf 2 khuf nggih. Berdasarkan nas-nas hadis Nabi Muhammad SAW nggih,
baik fi'liyah nggih, qauliyah nggih maupun takriyah Nabi dan kaidah-kaidah nggih secara umum nggih, maka wajib bagi orang yang ingin mengusap khuf dia memperhatikan syarat-syarat tersebut nggih. Harus diperhatikan nggih. Khuf gak harus dari kulit, kaos kaki bisa kemarin nggih. Sampean kaos kakian bengi-bengi bar wudu kaos kakian terus engko bengi pengen wudune ora usah ijik sikil. Sikile ora usah dibasuh, langsung diusap. Nah, tapi nek wis mlebu jeding ya enak dibasuh pisan. Tapi nek ning Arab kan memang biyen juga banyu angel juga kan malah enak juga diusap wae kan. Mungkin nganggo jebor atau nganggo ember kan ngono nek saiki kan ning jeding wis teles kabeh. Ya, nek pengen seperti itu nggih, pakai kaos kaki bisa nggih. Nah, sekarang pembahasan baru lagi lanjutannya al-mas'alatu tsalitsatu ta masalah kang nomor 3. Iku kaifiyatul mashi nggih. Tata cara kaifiyah ngusap wasifatu lan sifate ngusap. Kaifiyah itu yang paling penting. Kaifiyah tata cara ngusap. Tunggale kaifiyah salat, kaifiyah zikir dan lain sebagainya nggih. Kaifiyah nggih. Al-mahallul masyru'u utawi panggonan yang disyariatkan apa mashuhu ngusap khuf iku dhahirul khufi punggunge khuf sing diusapi punggunge dhuwure ora ngisore nggih. Dadi ora diusap kabeh, dadi nganggo kaos kaki ora diusap kabeh ngene gak diusap dhuwur kene tok. Diusap dhuwure tok. Wal wajibu kang wajib fi dzalika ing dalem kono ngusap khuf iku ma sesuatu yutlaku kang mencakup alaihi ngatasé ma apa ismul mashi sing aran ngusap. Jadi wajibe ya diusap biasa nek sing aran ngusap ya ditemplekno, diusapno tok. Ora sampai air mengalir. Jadi tangane dibasahi terus diusapno ngono tok. Wa kaifiyatul masih utawi tata carane nggih. Ngusap iku ayyum saha yento den usap apa aktsara alal khufi nggih. Mayoritas khuf yang paling atas. Jadi di atas khuf sing mayoritas sing dhuwur kuwi sing diusap, nggurine ya gak, ngisore ya gak. Li haditsil Mughirah krana hadis Mughirah bin Syu'bah alladzi kang bayana kang nerangake apa hadis fihi ing dalam masalah ngusap khuf wasfa masih Rasulullah SAW ing sifat ngusape Nabi Muhammad SAW ala khufi ing atase khufi Nabi Muhammad SAW fil wudu ing dalam wudu. Ning kene urung patek dikanggokno iki. Paling urung ana sing praktekno ning kene iki. Nek Arab wis terutama malah cuaca dingin ning kono malah Pak ya nganggo khuf mergo nah. Tapi enggak harus menunggu cuaca dingin, boleh-boleh saja khuf itu. Syaratnya enggak harus dingin ndak. Faqala mongko matur sinten Mughirah bin Syu'bah, ra'aitu weruh sapa ingsun Nabi sallallahu alaihi wasallam yang Nabi Muhammad sallallahu koyam sahu ngusap sinten Nabi alal khufaini ing atase khuf loro ala dhahirihima ing atase dhuwure karone. Sing diusap dhuwure. Sing diusap dhuwure. Nek pengen mbok praktekno gak apa-apa pisan-pisan praktekno, ben jenenge praktekno ilmu. Pisan-pisan praktekno ngusap. Maka iku sah. Wala jiulan ora sah nggih, tidak boleh apa mashu asfalihi nggih, ngusap bawahe khuf wa aqibihi lan belakange khuf. Wala yusanu lan ora den sunahake. Ngusap bawahe mbek ngusap nggurine, dadi ngguri kene iki, ngguri kene ambekan bawah kene iku gak disunahno. Umpama mbok usap yo sekedar ngilangi kotoran umpama kotor ngoten mawon tapi bukan sunah nggih. Bukan sunah di dalam ngusap khuf. Jadi gak disunahno. Nek mbok yakini sunah malah kleru sing sunah dhuwure tok. Umpama sampean ngusap iku aja diyakini sunah. Umpama ngisor mbok usap yo ngresiki kotoran ngono wae. Ngono. Liqauli Ali radhiyallahu anhu krana dawuh Ali radhiyallahu anhu nggih.
lau kana dinu birra'yi lakana asfalul khufi aula bil masi min a'lah. Jadi terus Sayyidina Ali lau kana dinu birra'yi laukana lamun ono apa adinu agama iku birra'yi nggih berdasarkan wahyu berdasarkan ra'yu akal nek agama berdasarkan akal nggih lakana mongko ono apa asfalul khufi bawahe khuf sing bagian bawah iku aula bil masi luwih utama bil masi kelawan den usap. Jadi sing ngisor mengko dienggo mlaku kan ning ngisor kan. Nek umpama nganggo akal mestine sing ngisor sing luwih utama diusap ngono lho. Mulane nek ana syariat sing kaya-kaya gak masuk akal ya wis kita sami'na wa ata'na nggih. Sing penting anut Rasulullah dan para sahabat. Min a'lahu dibanding sing dhuwure khuf. Jadi lebih utama diusap timbang karo sing dhuwure. Tapi Rasulullah ngusap dhuwure terus malah orang ngisore. Iki termasuk dalil nggih bahasanya kita itu harus sami'na wa ata'na. Wa qad ra'aitu lan temen-temen sapa ingsun Nabi sallallahu Nabi Muhammad sallallahu iku yamsahu ngusap sinten Nabi Muhammad sallallahu ala dhahiri khufihi ing ngatasé punggunge khufe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walau jamaah lan lamun jamak nggih ngumpulna sapa wong bainal a'la ing dalem antarane dhuwur wal asfali lan ngisor saha mongko sah umpama ngisor dhuwur basa ya sah ma'al karohati sertane dibenci sertane makruh mengko apa seolah-olah syariate ngono padahal tidak. Jadi para ulama mengatakan seandainya digabungkan memang sengaja mengusap itu dianggap ngisor dhuwur maka itu ya sah-sah wae mergo dhuwur wis diusap kan cuma makruh. Kan Ustaz umpama iku wudu Pak. Cuman sepatu gak dilepas ngono ya. Gak usah dilepas. Langsung diusap. Tapi wudu biasa ya air banyu. Oh iya. Wudu nganggo banyu biasa semuanya, tapi kakine cuma diusap. Gak usah dilepas. Nah, syaratnya mang 5 mau. Oh iya. Bahane suci, ogak colongan, terus ogak bolong, rapet. Iki lho ketutup tok, iki batas yang wajib dibasuh, tok mata kaki semuanya ketutup. Iku selama belum dicopot, maka wong sing mukim kok sampean sing gak dalam safari sehari semalam. Sehari semalam boleh kaos kakian terus, gak usah dicopot. Pas wudu mau diusap tok. Nek pas lunga enak ae ora usah netek-netek kan ngono. Bisa. Apalagi nek pas lunga tekan salate dijamak dikosor pisan. Malah waktunya panjang kan. Jadi salat duhur sekalian asar kan kok lagi engko umpama batal wudune lagi maghrib kan. Oh malah enak kan. Aku yo seneng tak jamak tak kosor nih lunga pokok. Teng Gresik empun. Jamak kosor. Empun jamak kosor. Penak. Dalem udah asar saking mriki. Nek asar saking mriki nek pengen jamak ya gak iso to asar kok dijamak. Empun duhur dijamak nek dijamak dari rumah maka 4 rakaat. 4 rakaat asare. Tapi boleh ya. Boleh. Jadi 4 rakaat duhur, 4 rakaat asar terus berangkat. Tapi nek pengen ngosor maka dijamak nek tengah dalam misalnya tok Tuban kono sudah boleh. Yang penting wis nek perjalanan maka jadi 2 rakaat. Gitu. Tapi mau koyo sorry koyo aku ya. Nggih. Urung ngancukun tapi kae takok sik. Nggih. Apa aku nang Bojonegoro Nggih. luhur. Langsung asar dijamak. Dikosor maksudnya asare iku. Napa? Umpama kan nang Bojonegoro wis waktu zuhur kan salat bareng imam. Heeh. Lepas itu asare Langsung asar. saja. Tapi 2 rakaat ya, Pak. 2 rakaat. 4 rakaat juga boleh, cuma ada keringanan dari syariat nek safar iku dikosor. Dijamak dan dikosor boleh. Nggih. Nek dijamak itu enggak harus safar. Dijamak itu ketika ada suatu keperluan, itu sudah boleh dijamak, tapi enggak boleh dikosor. Tapi nek kosor itu khusus nek wis safar. Mulane nek umpama mbok jamak masih kondisi di rumah maka tetap 4 rakaat enggak boleh dikosor. Nah, tapi nek pemahaman umum tetap tidak boleh, tapi nek pemahaman sunnah itu boleh. 4 rakaat nggih. Maka Nabi Muhammad SAW juga pernah nggih
salat di jamak nggih dalam kondisi tidak safar. Jadi menjamak dalam kondisi tidak safar kaya ngene iki mang kita misalnya apa ning Gresik pas wayah duhur. Ade duhur langsung asar pisan, tapi 4 rakaat terus berangkat. Gitu. Jadi boleh menjamak tapi nggak boleh mengkosor ketika tidak dalam keadaan safar. Ketika sesuatu itu dibutuhkan. Jadi engko nggak usah repot-repot tok ndalan leren langsung jablas terus. Itu keringanan dari Allah Subhanahu wa taala. Tapi sing model iki jarang diketahui masyarakat. Sing model omah salat sik duhur 4 rakaat terus asar 4 rakaat terus lagi budal iku tidak nggih. Di antara ilmu fikih yang kita pelajari dulu itu tidak diajarkan seperti itu nggih. Tapi itu boleh mergo ana hadise nggih. Jamaah Rasulullah SAW nggih bainad dzuri wal asri nggih bainad dzuri wal asri wal maghrib wal isya'i nggih bil Madinati nggih. Di Madinah hari ini di kota. Jadi Rasulullah pernah menjamak sehingga itu boleh. Nek ana wong sing ngarani gak boleh, maka dia terbantahkan dengan hadis. Ono perlu banget boleh meskipun ning omah untuk dijamak. Napa? Kula supiran tak jamak ngono. Nek sopir, masalahe sopir iku nggih. Ya ndelok keadaane mau sampean perlu banget atau tidak. Yang jelas cuma sopir iku dene ora masuk kategori safar. Pekerjaan nggih. Mulane nek ditakoki bapak men ndi mergawe ora safar. Nah kan ngono. Dadi nek sopir iku ora ana nek wis apa iku pekerjaane sopir maka dia tidak dikatakan safar, yakni dia itu nanti ora ana syariat mengkosor salat. Malahan karena dia tidak safar. Iku sopir pekerjaan. Wallahu taala alam nggih sing jelas menurut kula ngoten. Sing jelas nggih. Tapi nek masalah jamak itu boleh-boleh saja, tapi 4 rakaat. Boleh-boleh saja nggih. Karena apa jamak gak harus nunggu safar. Nek hukumnya sampean mulane termasuk wong sing sopir kene Jakarta memang pekerjaannya dia sopir apakah dia boleh apa untuk tidak berpuasa kan ngono. Maka tidak ada udzur bagi dia untuk tidak berpuasa kecuali kalau dia itu udzurnya nanti bukan karena safarnya dia karena dia tidak safar karena mungkin dia capek nggih. Ya, capek kelaparan, awake lempong engko nek nyopir bahaya. Nah, itu dia boleh muka kan ngoten nggih. Tapi harus niat puasa kan ngono. Jadi iku sopir dhewe karena itu pekerjaan nggih. Para ulama itu tetap memikirkan karena nek gak dikonono piye, nah dhewe wis mergane mendino terus poso muka nyaure soapan kan ngono. Pekerjaan niku nggih. Jadi bukan masuk kategori safar nggih. Nek safar Niku nggih normal. Ya, itu kan kehidupan normalnya sampean. Cuma sampean siasati karena nyopir, karena mergawe, maka itu nanti kan apa itu benar-benar membutuhkan waktu, meskipun tidak dikatakan safar secara syariat. Sehingga sampean bisa mengijtihadi jamak. Jamak dijamak kan lebih longgar nanti nih, sampean jamak saurunge budal misalnya duhur, sampean jamak duhur terus asar pisan terus berangkat. Itu bisa. Ya bisa. Iya engko sampean ora mikir asar di tengah jalan. Kan sampean langsung marani wong-wonge mangan. Nah, seperti itu. Jadi enggak ada syariat kosor bagi sopir. Karena dia bukan safar. Berarti masuk di Surabaya ya pancet 4 rakaat. Iya. Kalau rakaat. Karena dia bukan safar, ora wong lunga. Mergo nek wis rutinan harian kan, rutinane sampean kan Isan. Nah, iku masalahnya di situ. Tapi nek jamak asale. Jamak boleh. Ora lunga boleh kok. Dadi sampean ya wis boleh. Jamak boleh. Kosor karena kosor untuk safar nggih. Sedangkan sampean bukan safar nggih. Sampean bekerja nggih. Seperti itu nggih. Adapun sampean melok pendapat sing boleh ya silakan. Cuma nek cara kula setelah kula telaah, kula kaji, pernah kula kaji, kula telaah niku paling kuat seperti itu. Dia tidak boleh iku pas ketika kula mentelaah tentang masalah puasa nggih. Boleh enggak? Ada apa iku termasuk udzur untuk berbuka puasa atau tidak? Ternyata tidak termasuk udzur, itu yang paling kuat. Ya, maka itu disamakan dengan masalah sholat karena sholat itu juga keringanan, kosor itu karena safar sama ya. Ya meskipun ada yang menjadi pendapat kula tapi itu yang paling kuat menurut kula ngoten nggih. Yang paling kuat menurut kula nggih.
Jadi umpama mau apa iku dijamak nggih. Ngisor dhuwur diusap nggih, maka itu sah tetepan nggih. Tapi ma'al karohah. Kenapa ma'al karohah tidak disukai? Karena Nabi tidak seperti itu nggih. Heeh. Heeh. Nabi ku dhuwur tok ngono lho sing diusap. Ngisor ndak ngono. Kecuali nek ngisor kena najis ya ora trimo diusap itu cuci nggih. Hilangkan najise kan nek kena najis. Karena apa? Karena pemahamannya tanah itu suci, semuanya suci nggih. Asal semua itu suci angger gak nyoto najis gak diarani najis. Mulane sampean salat ning lemah ora masalah asline. Ngger ketok ana kotoran najis juga gak najis, selesai aman. Wong Islam ku gampang lho asline. Masalah najis bareng iku. Enak gampang, diangel-angel dhewe kadang nggunang iki najis terus akhire repot kabeh. Iku ragu-ragu, asal semuanya suci ya suci saja kan ngono. Al masalatur rabi'atu dari masalah nomor 4 iku muddatuhu nggih. Jangka waktu atau masa berlakunya usapan. Wa muddatul masih utawi nggih. Jangka waktune ngusap alal hufain ing atase hufain. Binisbati lil muqimi nggih. Nisbahe wong sing mukim, sing omah-omah sing gak lunga. Waman safarahu nggih, waman wong safaru kang utawi lungane man iku layu bihu nggih. Ora dibolehkan lahu kedeman apa alqas lunga saka salat, ya ini lunga sing perek misale utawa lunga sing ning kono lunga dalam keadaan berbuat maksiat misale bukan gak oleh nggih, gak. Maka masih lunga lah nek lungane keadaan maksiat gak dapat keringanan. Ya tunggale lunga ning Surabaya lah nek dalam rangka ndelok dangdut misalnya dia gak oleh ngosor salat. Kan ngono. Lah iki juga lunga lah ya misalnya tok Surabaya lah ya, maka dia masalah ngusap khuf hanya yaumun walailatun sedina sewengi tok kaya wong mukim gak dapat keringanan sampai berapa mang? Telung dino nggih, 3 hari 3 malam nggih. Nek safar kan 3 hari 3 malam, tapi nek safare bukan safar yang mubah, yakni safar sing maksiat atau safar sing urung oleh dikosor salat tapi sing isek perek, maka itu dia itu tidak hanya boleh mengusap selama sehari semalam. Wa bin nisbatil lil musafiri lan nisbahe wong sing musafir. Nggih safaron kang safar nggih. Sapa musafir mau wa bin nisbatil musafir lan nisbahe wong musafir safaron nggih. Kang safar kang lunga sapa wong musafir mau iki sik. Wa bin nisbati lil musafir lan nisbahe wong musafir safaron nggih. Kelawan safar yubihu kang mubah apa safar lahu kedue musafir mau apa lahu kedue man apa alqasru ngosor nggih. Jadi nek bagi wong musafir sing oleh di dalam safar mau ngosor salat, yakni jarake wis jauh dan juga musafir dalam rangka napa? Sesuatu yang mubah nggih. Apalagi sesuatu yang sunnah, apalagi sesuatu yang wajib misalnya. Sing penting gak haram nggih. Iku salah satu ayamin telune pira-pira dina bilayaliha kelawan bengine 3 dina mau. Jadi 3 dina 3 bengi. Jadi tapi ora oleh ditetek syarate. 3 dina 3 bengi dienggo terus kuwi trae. Nek wis ditetek batal. Bal mek jine. Li hadits Ali radhiyallahu anhu, krana hadis si Ali radhiyallahu anhu kala nggih ngendi sinten Ali ja'ala ndadekake sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam salah ta ayamin ing telune pira-pira dina walayaliyahunna lan wengine 3 dina mau lil musafiri kedue wong musafir bagi wong musafir wa yauman lan sedina walailatan lan suwengi lil mukimi kedue wong mukim. Dadi wis dibatasi karo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 3 dina 3 bengi wis aman wis nek perjalanan wis salate wis kosor wis jamak wis hanya ngusap khuf saja nek gak ono banyu malah ukur tayamum tok ngono. Aman. Jadi syariat itu mudah nggih, dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala termasuk keringanan. Keringanan di dalam mengusap itu. Tunggale koyo ngusap kepala kenane ngono kae lho. Ngusap kepala karena kepala memang keringanan. Mulane ngusap kepala itu hanya 1 kali, gak ono sunahe ping 3. Kan gak ono sunahe ngusap kepala ping 3. Mergo iku wis keringanan pancen ngono lho. Mergo kepala nek umpama wajibe dibasuh biyo
Ana rambutnya kan nyeben terus kaya wong keramas terus. Ya itu keringanan dari Allah Subhanahu wa taala nggih. Kaki juga keringanan terutama wong-wong kadang ana sing model sikile kan nyeben kan. Ana. Wong sikile kadang ya sukeren pe mlebu jeding bareng ape teles kan sukeren bareng kan ana. Tangi bengi kan aras-arasen kena banyu sikile kan. Musim dingin iki, Mbak. Napa? Ujian, Mbak. Ujian wong. Aku ndek kancane musim dingin iku. Napa? Musim panas gelem salat musim dingin ora salat. Apa wudu iku adem lho, Pak. Mulane ganjarane gede nek pas dingin-dingin wudu. Menyempurnakan wudu dalam keadaan dingin itu kayak ganjarannya gede. Tapi ora ono banyu adem anget ngono, Mbak. Dadi banyu adem ora. Malah ra salat ya. Rasane awak yo adem ngono yo rasaku padha ora gelem salat. Ya memang berat ya. Mulane dikai banyak keringanan ya. Tapi nek terlalu kedinginan banget, itu kan nanti boleh nek kira-kira dekne kena banyu itu nggarai malah loro ya, maka dia boleh juga nanti tayamum kan. Itu juga keringanan. Al-masalatul khamisatu ta masalah kana lima iku mubtilatihi nggih. Sesuatu yang membatalkan wudu. Membatalkan ngusap nggih. Ngusap khuf. Wa yabtilu lan batal apa almasu ngusap khuf bima kelawan sesuatu yati kang bakal teko apa ma. Al-walu kang pertama iku idza hasala mayujibul ghusla. Iku idza hasala nalikane mendapatkan nggih. Apa ma sesuatu yujibu kang wajibake apa ma al-ghusla ing adus nggih. Jadi ketika orang mendapati sesuatu yang mewajibkan mandi, maka batola mongko batal apa almasu ngusap. Jadi ternyata dia urung ditetek hufela kok dia ini junub misalnya, maka dia batal. Ngusap mau batal. Dalile apa li hadis Sofwan bin Asal, karena hadis Sofwan bin Asal qala ngendika sinten Sofwan bin Asal kok kana ana sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku ya'muruna perintah sinten nabi ing kita idza kunna nalikane ana sapa kita iku safaron lunga diperintah Nabi Allah nanzia ing yen to ora nyopot sapa kita khifafana ing khuf kita salah ayamin ing 3 dina wala liyahunna lan wengine 3 dina mau illa min janabatin kejaba saking janabah. Wis diperintah Nabi nggih. Kami itu terus Sofwan bin Asal diperintah Nabi ketika kami safar agar tidak nggih mencopot khuf. Terus saiki agar tidak mencopot kaos kaki selama 3 hari 3 malam kecuali ketika junub. Nek junub dicopot terus mandi junub. Asane utawa kang nomor loro iku idza dhuhara ba'du mahalil fardhi. Ketika nampak nggih sebagian tempat yang wajib dibasuh. Nggih. Dhuhuri ba'dil qadami tegese apa iku nampak sebagian kaki. Kaki sing wajib dibasuh mau nampak. Nggih, kaos kakike bolong utawa hufe bolong nggih. Utawa memang disingkap kaya ape ditetek gak sida misale batola mongko batal apa almasu ngusap. Ngusape batal nek ketok nampak bedah nggih, maka itu batal. Asal itu tekan nomor 3 nazul hufaini mencopot khuf, 2 khuf. Yubtilu nggih. Membatalkan apa mencopot 2 khuf al-masha ing ngusap. Jadi dicopot 2 khuf dicopot batal ngusape. Wa nazu ahadil khufaini utawi nggih mencopot salah sijine 2 khuf dicopot siji tok kanazihima iku kaya dene mencopot keduane fi qouli aktsari ahli ilmi ing dalem pendapate kebanyakan ahli ilmu dicopot saisih padha wae dicopot karone wis gak sah. Pendapat kebanyakan ahli ilmu sudah tidak sah wis padha mek dicopot loro karo.
nek ba'du ahli ilmi iki kan aksari ahli ilmi berarti jumhur ulama. Ini sebagian mungkin mengatakan nek dicop saiseh berarti saiseh isih oleh diusap. Kan ngoten to pemahamane. Tapi nek menurut ahli ilmu berarti nek pemahamane apa iku sebagian ahli ilmu umpama bolong saiseh sing saiseh tok mang sing gak oleh diusap, sing saiseh isih oleh kan ngono pemahamane, Pak. Tapi nek menurut kebanyakan ahli ilmu bolong sitok ya wis gak sah kabeh wis gak usah diusap kan ngoten. Nah iku jumhur nggih. Karek sampean melok di sing saiseh mane-mane isih tok ngono. Ana juga cuma jumhur ulama mengatakan sudah tidak sah, tapi ba'dul ulama masih ada yang mengatakan sah, yakni gak sampai ijma. Nek gak sampai ijma iki ya sampean nek merasa iku pendapat iku masuk akal dan sampean merasa kuat dengan pendapat itu ya boleh aja angger gak tok ijma. Hanya apa jumhur nggih, jumhur ulama. Tapi menyelisih jumhur nek mantep tenan nggih, sebenarnya enggak ada masalah. Tapi yang paling aman itu mengikuti jumhur kan yang paling aman. Mengikuti jumhur ulama itu paling aman. Ya mau bolong saiseh. Tapi nek saiki ngene misale kan dirangkep kaos kaki nah rangkap loro. Perkara apa tujuane lunga kan 3 dina. Engko kan engko rusuh piye? Nah dirangkap engko umpama ditetek sing njaba maka masih boleh diusap. Sing jerone iku mang isih oleh diusap. Gantian misale sing diusap mang sing njaba kan. Barang wis 2 dina sing njaba ditetek muga wis rusuh diombah, sing jero kan isih. Nah, maka masih boleh diusap. Jadi nganggone bareng. Nganggone bareng iki. Bareng tidak langsung rangkap loro engko nek pengen ganti berarti sing njaba ditetek ganti sing jero itu boleh itu juga dibahas oleh para ulama. Dibahas oleh para ulama termasuk diterangkan ning nggone Syarah Bulughul Maram ada. Arabiu tegang nomor 4 ing qidha muddatil mashi nggih. Sing batalno ngusap mau adalah berakhirnya masa mengusap. Yakni nek wong mukim wis sedina suwengi berarti wis ngusap wis batal, kudu mbaleni neh. Iku mubtilun lahu nggih batalno ngusap li anal masa krana satemene ngusap iku muaqqatun nggih. Ada tenggang waktu bizamanin, ada apa itu tenggang waktu bizamanin muayyanin nih, dengan waktu yang ditentukan min kibali syari'i saking arah syariat. Jadi secara syariat memang ditentukan nggih. Jadi nek entek batas waktunya ya selesai nggih. Selesai artinya gak oleh diusap. Yani ya ditetek wudune nggih, dibasuh terus lagi kaos kakian. Nah, terus lagi dihitung mulai awal meneh. Baleni dibasuh. Jadi ngusape batase mokor 3 dina 3 bengi nek wong lunga bar kuwi kudu ditetek dibasuh pas wudu. Fala tajuzu mongko ora wenang ora oleh apa aziyadatu nambahi alal muddati ngatasé masa waktu nggih. Al muqarrarati kang den tetapake lima bumi ahadits tauqiti nggih krana pemahaman hadis-hadis yang menetapkan waktunya. Kan hadis-hadis akeh sing menetapkan waktune sebagaimana hadis yang kita baca di atas tadi yakni salah ta'ayyamin walayaliyahunna lil musafir tadi iku hadis iku. Jadi wis ditetapno dadi gak kena mbok tambahi luwih 3 dina. Tapi ono ning gone hadis Bulughul Maram itu boleh mengusap sampai terserah. Tapi hadisnya dhaif. Terserah sakarepmu sampai kapan. Tapi hadisnya dhaif. Masalahnya di situ. Sing hadis sahih dibatasi. Ono memang mulane ngono kadang dadi perselisihan para ulama muga ono tetepan hadisnya cuma masalahnya dhaif. Al masalah sadisah itu masalah kang nomor 6 iku ibtida'u muddatil mashi. Permulaan nggih waktu mengusap. Sing dihitung sedina suwengi mulai kapan? Nah, iku ning kene.
Wa tabdi'u muddatul mashi muddatul mashi minal hadasi ba'dal labsi. Bermula nggih apa muddatul mashi apa iku panjangnya waktu ngusap minal hadasi saking hadas ba'dal labsi nggih ing dalem sawuse memakai khuf nggih. Jadi kawitane ngusap nggih, kawitane apa iku lama durasine ngusap. Khuf itu adalah dari hadas setelah pakai khuf nggih. Bar nganggo khuf terus hadas. Ngoten Pak nggih. Jadi bar nganggo khuf, bar bonggo nggih, bar wudu nganggo nggih. Iku urung diitung, urung mulai. Bar kuwi hadas batal. Lah mulai batal iku lagi mulai dihitung pendak batal iku mau engko ngoten wae. Oga mulai dari memakai. Misalnya sampean ape subuh memakai. Oga dimulai ape subuh iku mau, dimulai batale. Dadak sampean jam 09.00 lagi batal. Lah mulai jam 09.00 pendak jam 09.00 sesuk. Iki pendapat yang pertama, ada dua pendapat nih. Pendapat yang pertama ngono. Kaman tawaddoa kaya dene wong tawaddoa kang wudu sapa man li salatil fajri kanggo salat subuh. Wala bisa kemudian memakai wala bisa ini kemudian dia memakai dua khuf. Wa ba'datul syamsi dan kemudian setelah munculnya matahari hadas dia berhadas, batal. Munculnya matahari dia batal. Walam yatawaddo lan ora wudu sapa man tsumma tawaddo mongko wudu sapa man qabla salate dhuhri sadurunge dalam sadurunge salat duhur. Kemudian dia gak wudu. Jadi ape subuh memakai khuf, munculnya srengenge dia batal, ape duhur lagi wudu. Nah, piye ngitunge? Fa batidaul muddati mongko utawi kawitane nggih masane ngusap khuf iku min tulu isyamsi saking muncule srengenge waktal hadasi nggih ing dalem wektu dhek mau hadas. Jadi ngitunge mulai dhekne batal. Padahal dhek wudune ape duhur, tapi ngitunge mulai batal. Iki pendapat pertama. Terus waqala ba'dul ulama lan dawuh sapa ba'dul ulama ibtida'uha utai kawitane nggih ngitunge masane ngusap khuf iku min haitsu tawaddu'a nggih saking sekirane wudu sapa wong qabla salatid dhuhri ing dalam saat durunge salat duhur tegese minal mashi setengah tegese minal mashi saking ngusap ba'dal hadase ing dalam sawuse hadas. Jadi pendapat pertama nggih mulai batal wis mulai dihitung wektune mulai kuwi. Pendapat kedua nggih sebagian ulama mengatakan mulai dhek wudu. Ngerti maksudku? Jadi pertama misalnya mang subuh masang khuf, nggih bar wudu masang khuf. Meletek srengenge muncul dhek batal. Pendapat pertama mulai batal memang wis dihitung. Sing pendapat kedua gak meletek dhek batal tapi rong wudu. Ape duhur lagi wudu. Lagi wudu ape duhur iki lagi mulai hitung. Berarti pendak duhur sesuk neh sekan. Tuh, karek sampean milih ndi? Iki dua pendapat, nggih. Pendapat sing apa iku jumhur ulama mulai dhek batal, terus pendapat sebagian ulama mulai dhek wudu. Nah, nek aku monggo milih sing mulai wudu mau. Lah ora jumhur ulama lah. Ya, dadi mergo apa? Mulai ngusape iki masalahe nggih, mulai ngusape wektu ngusape, jeda waktu ngusape oleh masa ngusap mau dimulai dari ngusap pertama nek ngarani. Jadi dimulai dari ngusap pertama berarti mulai ape duhur sampai pendak sesuk duhur. Bukan mulai apa? Iku mau batal yakni fajar, apa iku? Metune srengenge sampai metune bukan mulai duhur sampai duhur kembali. Jadi mulai ngusape kuwi nek kula pendapat sing kula ambil nggih. Dari mulai ngusap pertama sampai ngusap
pertama mau nggih. Dadi pe dhuwur sampai sesuk pe dhuwur nah iku nek wong mukim. Ngoten nggih. Nah niku waktune ngono. Nggih to, mudeng to ya. Melok sing ndi. Sedina sewengene kuwi nek cara aku nggih. Sing jelas selama kula ngaji gak ngerti pendapat mulai dari subuh mang mboten. Mulai ini yang pertama mulai dari batal, yang kedua mulai dari ngusap pertama kan. Ini kula milih mulai dari ngusap yang pertama. Jadi kula niku biasanya nyampekno niku memang banyak pendapat tapi biasanya kula milih pisan. Tak pilih aku sing iki sing paling mantep dan paling tak condongi kan ngoten. Adapun yang lain condong yang pendapat yang lain enggak masalah, memang sama-sama itu pendapat para ulama dan sama-sama ada dalilnya nggih. Jadi hanya pemahamannya yang berbeda saja. Sing jelas hadise sedina suwengi pendak jam. Cuma mulaine iku mau lah iku lah ijtihad para ulama. Sehingga kita ya sing masuk akal kita terus yang kita yakin yang pendapat yang mana itu aja. Masalahnya seperti itu. Apakah mulai batal atau mulai ngusap pertama? Memang banyak masalah-masalah seperti ini perselisihan mereka gak ono detaile. Dia nang hadis kan sifatnya masih gak ono detaile iki. Seperti itu. Pokoknya sedina suwengi. Lah oleh ngitung sedina suwengi mulai endi iku lho. Nah sing dadi perselisihan pendapat para ulama seperti ini lho sing perselisihan yang boleh kita toleransi. Santai mawon ngoten iki. Toleransi. Al-masalatu sabiatu. Utai masalah kang nomor 7 al-masu alal jabiroti, ngusap di atas jabiro. Jabiro itu perban atau gip atau kayu niku. Kayu sing dikenekno kanggo wong putung niku terus diundel-undel iku. Dhewe kan ra mungkin dicoplok iku. Nah, maka itu dibolehkan untuk mengusap. Wal imamati lan ngusap imamah surban. Wa humurin nisailan kerudung wanita. Nah itu boleh diusap. Ning kene piye iki prosese iki? Wis setengah songo. Nek dicoba kepanjangan iki. Ya yang jelas nggih. Nah, mungkin dibaca besok nggih yang jelas boleh nggih mengusap apa? Perban. Tak terangno mawon nggih nek diwaca kedawan nih terangno kok dadi men isih ana omong-omonge delok ya. Nah, Kari kita bahasa Arab. Iya, tapi panjang ini dibaca. Ya. Jadi ngusap nggih, ngusap perban iku artine napa? Heeh. Iya. Diusap pakai air, diusap kayak ngusap kepala aja. Cuma sing gak gip-gipan dibasuh. Kene gip. Sing gak gipan dibasuh, sing gipan diusap. Mergo apa dia gak oleh kena air misale. Tapi nek oleh kena air mbok celup ya ndak masalah. Mergo dengan membasahi itu sudah cukup dari mengusap. Misale apa gip-gipan rapat, misale ora bahaya kena banyu mbok celup enggak masalah, masih gak tembus kulit. Gitu loh. Tapi nek memang gak boleh kena air nanti bahaya, cukup diusap. Mulane nek sampean nganggo handiplas itu gak usah diusap ngene. Kene dibasuh kangelan kan nggih. Langsung mbok celup semua itu sudah mewakili dari mengusap. Gak masalah iku. Apa iku? Rasane ngusapnya. Langsung telesno. Iya, ndak masalah karena membasahi itu lebih dari mengusap. Maka itu tidak masalah. Sampean misalnya apa handiplas ya. Handiplas bar kebacok jero iki nek bok klethek engko ora mari-mari misalnya jero. Ya. Nek cithekne biasanya lebih cepat mari nek gak di handiplas. Misalnya bok handiplas, lah iki kan boleh diusap. Dan lamane gak usah kaya iku mau, gak kaya ngusap khuf. Lamane kapan? Sampai waras. Iya, gak ono batasan 3 dina ono gak ono. Ya cuma ulama-ulama beristihad nggih, itu boleh diusap dan sah. Beristihad disamakan, lebih baiknya nggih, disamakan dengan pakai khuf. Saurunge mbok handiplas wudu dulu.
Enten lagi. Iku dalam rangka ikhtiyat, hati-hati. Meskipun itu hanya pendapat dan ijtihad. Dalam rangka hati-hati nek sampean saurunge dipasang gip pamit wudu dhisik. Lah kuwi bar wudu kondisi suci dipasang. Maka itu lebih bagus daripada tidak wudu dulu. Itu dalam rangka hati-hati. Meskipun nggih gak ada dalil khusus untuk masalah gip, handiplas gak ada. Sing dalile masalah apa? Khuf tadi, kaos kaki. Nah, begitu juga apa itu kerudung wanita. Kerudung wanita itu juga seperti itu, nek pengen ngusap kerudung sebaiknya dalam rangka ikhtiyat, hati-hati. Iku saurunge kudungan wis kondisi suci. Nanti ketika wudu karena repot netek kudung terutama nek perjalanan, apalagi di tempat umum, maka diusap. Oh, keringanannya sampai seperti itu. Kerudung itu juga diusap. Oh, perempuan itu ya? Untuk sakit perempuan ya? Sakit. Oh, iya. Karena Nabi Muhammad SAW juga mengusap surban imamah. Dan imamah itu di riwayat hadis juga dikatakan khumur. Yakni apa? Kerudung. Tapi kerudung, jadi Rasulullah juga pernah mengusap kerudung. Yakni maksudnya nek wong lanang nganggo kerudung maksudnya juga imamah bukan kerudung. Jadi sama, boleh. Jadi wong wedok ya ngono, mulane wong wedok sing wis nganggo kudungane rapi, perjalanan, apa netek repot, leren kok ngocang-ngocong ngene bareng kandhene kan ngono. Ya iku boleh diusap, tapi para ulama memberi saran nggih dalam rangka hati-hati disyaratkan seperti pakai khuf, saurunge kudungan wis suci sehingga kok dekne ning dalan di tengah perjalanan niku nek ape wudu ngusap kepala cuma diusap kerudungi. Gak usah dibuka kepalane. Kan enak, kan ngono. Nggih. Dadi ngoten nggih, wallahu taala alam. Nggih, semoga nanti ini dibaca ke depan dan insyaallah keterangannya hampir seperti itu nantinya nggih. Cuma nanti ada hadis-hadisnya nggih. Bahkan hadis yang menerangkan pula di situ bahwa Nabi juga pernah mengusap ubun-ubun. Ono hadise. Makanya mengusap ubun-ubun itu sah meskipun sunai secara umum hadis-hadis yang menjelaskan Nabi prakteknya seluruh kepala. Makanya tetap itu sah. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.